Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Nek nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ning pengikut. Ya wis, Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, ngono ku sing tak karepake. Nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isi ana kuwandane kukupen kuwandaku ya Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Nek wis ya mori kok ya. Ning nek kowe remuk, kae wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya karo pesen kendaraanku L300 kae dol. Kae mesine trontrong ta tro? Heeh. Papayu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep anu semes-semesan. Apa to? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah.